Yuk, tadi dari Boyolali. Jambu alas. Aja gandelan su. Su. Aja gandelan cuwak Mas. Apa artinya malam minggu? Esek-esek, esek-esek. Bagi orang yang tidak mampu. Jeng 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 jeng. Mau ke pesta tak beruang. Roret-roret. Terus Mas. Akhirnya aku di jalan. Woi. Kelingan manis eseme. Terus kelingan rama kemoyone. Terus nolan kasih sayange. Pak Sri karo hatiku pengen dadi jodone. Ayo Pak J, mriki. Sayange wis duwe bojo. Ayo Pak J, mriki. Aku wis kadung tresno. Yen nganti ra bisa melu duweni. Matur sedanipun Pak J. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Sambel kemangi lelepe kacang penyanyine ora nganggo. Oi. Jambu alas do manis rasane. Nadyan hilang tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Yen nganti ra bisa melu duweni. Tarik, tarik. Jambu alas
nggo omah Terima ketek kasih. rupane ayu. MC-nya ketek. Sumpah nenek janji yen kula bijari kawin bupati ngati ora bakal luru ganti. Arep sehidup seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas do Piye, Mas? manis rasane. Nadya Juragan Saru. iki sing teko juragan Soro. Soro kotor apa soro kabeh. Aduh. Ternyata soro motor karo soro gede. Ayo ke enjang bos sarewene di sarosori. Asih. Juragan Saru. Habiskan pundang. Jambu alas kulite ijo sing digagas bojoe bojo. Ada gula ada semut burung rondo ojo dirembut. Ya ha he ha. Sumpah nenek janji yen kula bijari kawin bupati ngati ora bakal luru ganti. Goyangnya bunga. Jambu alas do manis rasane. Najan atilas tak ateni radane. Sayange juragan piayang panjen teko siapa namanya. Mbak Yoni monggo ditambahi Mbak Yana Mbak Yuli. Lanjut. Saurane dilanjut lagi. Lanjut. Bunda bisa nyanyinya, Bunda? Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, burung rondo ojo dirembut.
Masih bersama Video Lara. Juga didukung oleh Cerapa. Nyusakan para senatan donya rapi sonomo bakal tak jaga yen durung kapisah mereka kuwasa. Tak rewangi, tak pateni, lahir tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Ayo ibu, jogetnya di sini. Punya prasmanan jogetnya Oh di sana, ayo. oh di sana, oke. Kita kan itu ya. Maju R. Oh, oke. Syuting. Ayo tarik. Pasukannya mana? Ayo ditarik, dicabut yo. Yang pada bawa tas. Video Lara. Pop.
Bapak Ibu. Napa? Ayang-ayang. Ayang-ayang lagi. Oh, ayang-ayang lagi, Mas. Rap ya, Mas. Sekali lagi. Ya. Tujuh rai ya, Mas.
Sabar ya. Cilup. Cilup. Pak Sri, monggo. Sing ngesake Pak Sri. Wih asli, cilik iki cah. Aduh. Eh, Mak, ngono ki apa? kowe Cilik. Cilik. ora Cilik. kaya tak ngendikake kowe mau. Ora apa-apa, delok ya ora apa-apa. Mengko delok balekno ora masalah. Jenenge wis tukul. Ibu lo sing
Habis ini apa lagunya apa? Ah, ah, ah. Wes. Hak bales. itu bukan apa berantem sih? Rakroso. Udah Bu, udah. Iki ngopo to jan gembrah Iki ngomong apa berantem? Bung iki Bu Margaret iki jan. Udah. Bu kae. Oh satu. Oh ya, selamat datang. Bersama Pak siapa? Bisa dipelinin enggak? Bantere karo sone Bisa banter dipelanin? sone. Oh ya. Romo Antoro. Kayak kucingnya kae lho Bu Margaret. Romo ajarin aku dong Romo. Kucingnya kae lho, Kakak, kucingnya kerah. Oh iya. Alah ora mungkin ngono kok kalem. Oh boleh habis ini ya. Langsung. Tunggu aku ya Romo. Oh.